Dek, Halo, temenan lagi sih? raup. Raup ini kita bisa omong-omongan ini malah jadi sehat nih misal. Sarap emang. Wes, Alhamdulillah. alhamdulillah. Semennya ora ge kacamata. Iya, Pak. Kacamata iki kan ben serasa di pantai. Ya ora ta ya. Hah? Ya ora. Nggak kacamata ireng senajan ora ning pantai kan ngrasane hawa-hawa pantai. Ojo ning kacamata ya. Ora usah. Terusmu terak kancane kok. Enggak saune aku, Dek. Kira. Satu. Satu. Aduh. Senajan kowe ngilang ra iso tak sawang nanging ning ati tansah karuan. Iki lho iso ilang. Iya. Hah? Iso ilang gak iki? Manise janjimu kuwi ngapiki aku. Kurang apik piye? Kurang apik piye? Apa aku salah Salahmu. Iki yen aku kerja ora kerja rasa ambune naga. ya kuwi. Salah kan balik kerja ambune naga. Itu salah lek balik kerja mambu naga. Ya kok ini ngerti tau lek balik kerja mambu naga iki salah. Lah iya tak nyanyane to. Apa aku salah yen mulih kerja ambune naga. Wis tak udah sithik aku dendani engko tembang-tembangan kok begini. Iya. Hati-hati ya. Aku koyo. Koyo ana. Engko sore tak jadi. Terus bisa di tenane. Ya wis. Ora ya.